gawe channel kene blas nggih kopi dhewe. Sekak cacan kae ngene. Loh, kok kalau kepala itu? Wah, senenganku ini. Oh udah Dewis nyanyi rumahnya nggak triple kabeh. Pun tak cahaya ya kalau tujuan. Oh. Halo. Halo. Bojino Moto. Passwordnya dengan siapa nih? Dengan Sandi di kuping. Dari penikmat kroto. Senti sayang koyo coro. Acur dong. Kaya tresnamu luntur kaya. Ini ngopi. Ya, lagi suan. Cepet kaki. Ya, sik, tak kambing. Ya. Siap. Bapak itu nggak dorong ini. Lah, iso ngekakno tok rasa numpaki kok. Karuan kesuwengi. Nyanyi lagu Iwan Fals ngono lho, Manusia Setengah Dewa. Mas, ngel. Angel kuwi lho urung dilakoni kok angel. Ya, angel. Ora iso. Kok piye? Request apa? Request kayak lagune sapa? Kulinone diskotik request kok. Opo wae iki. Sok ijo wae kopine. Terus juk gula tak lebokno. Apa? Nyatok uripku. Kalau hanya makanan di meja tak pernah engkau makan. Kalau hanya kopi yang Ya bojomu ning ndi lho? Biasane aku lek dolan rene dikene kopi kok. Alah, ndero mes ya. Tak gawe membeni. Bayo. Hai. Cerita. Di iki aku nang kono ngesak jabatan bojomi karo wong lanang. Puh. Sok lho. Iya. Wong iki selanang wis ireng, jembure
gudiken untune iki dawa. Se. Jam tengah loro. He. Nggih kambireng, Ha. sepatune putih, Ha. helm hijau. Ya. Aku kenal. Ya. Kowe ngono aku. Nek dalan anyar kowe no sapa. Aku ganti dhewe nek Ya kowe karo pacarmu sing ngono kae. Iya. Alhamdulillah putusnya. Terus alhamdulillah. Lagi opol mempertahankan sampah ini. Ini kayak roh cewek. Duit gandengan anyar kan. Kandhani, Bos. Wong lek sing teres sayang iki agak mudah mencari gandengan yang baru. Acur dong. Acur. Gempa tebu sing kabur kanginan saksi bisu Ya tak belanja. Dolan ning ndi lho, jubruk dolan. Dalan. Raimu. Dolan ngono lho dinten kancaku gak pisan. Ganti ya. Mulai aja starter ngono ya. Ya. Sak orene neh njaluk kopi bojomu. Mendeng pas sih. Imbah nih hai.